Neng dito mas? Gending petalon. Gending petalon no. Cucur bau. Yang dilok bau esok posik. Iki cak manol gabah kuat dadan iki. Oh, kaya rupamu ganteng-ganteng. Ganteng-ganteng. Upama kowe rabi karo manuhara ya anakmu metune tro welu. Syukur wae. Syukur. Lah, wis becek-becek duwe bojo ayu kaya ngono kuwi he. Tak wong modelmu kaya celengan tikus ngono. Capek. Ora enak. Ora enak. Ora bo ngene to? Ora. Ngenekno. Tong enekno kuwi lho. Yo, piye-piye? Aku menjeluk gendong iki to. Lah terus ndasku natap. Piye rasane piye? Tak grayahi lah kok ketok nyenil ngene. Setan. Mosok ning kono kok ndas iki lho. Lah wong ndasku loro lho sampean ya ro dhewe. Ton aku nduwe bojo iki. Aku ki sing gak mentala siji lho. Apa? Ndase. Napa? Ndase kok sakmene apa digenti ndas elep lho gak iso to. Oh, awakmu ki ora ngerti. Ngerti apa ten, Dal? Ora ngerti fungsine ndasku ngene iki gundul ini fungsine apa ra? Fungsine ndas gundul. Fungsine ndas gundul. Nek ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur iki. Heeh. Iya. Oh. Nah. Mati.
walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara ya, Nduk. Nggih ya, hooh. Perkara lakon sernane ngangkara murka utawa berubah ngalengka, heeh. Bisa ditutukne sak rampunge limbukan kang baku. Ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan. Nggih ya, hooh. Nanging sadurunge matur sing akeh-akeh ora lali ngucapke rasa puja lan puji syukur. Heeh. Rasa puja lan puji syukur kang jero. Konjuk marang Gusti kang ngakarya jagat Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Widi sejati. Oh ngono mah. Iya. Kang wis malimbarake berkah kenikmatan. Heeh. Nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Sehingga aku kang sarta anakku limbuk bisa manunggalan tetunggalan ana ing bengi iki. Nggih yung hooh. Bengi iki sowan mapan ana ngendi lan dalam rangkaian adicara apa mak. Bengi iki aku karo kowe sowan mapan ana ing ya kuwi Jeruk Mandesan. Oh ngono. Kecamatan Selopuro Kadipaten Blitar. Iya. Acarane ya ki ora ana liya kejaba mung tasyakuran pernikahan. Oh ngono. Lah banjur sing didhaupke temantene sapa, Mak? Temantene, heeh, sing didhaupke sapa? Sing didhaupke ora ana liya ya kuwi Kang Masku. Mas Bribda Brian Vitori sarjana hukum. Oh ngono. Putra dari Bapak Zuhaidi Kang Sarto Ibu Lukis Indah Hati saka Desa Jeblok. Oh ngono. RT 1 RW 2 Kecamatan Talun. Oh ngono. Dedahupan kelawan Mbak Yukum, Mbak Ayu Maryanto putri dari Bapak Maryanto Kang Sarto Ibu Utari Ning Tias ya saka kene. Oh saka kene. Heeh, saka Jeruk Mandesan Kecamatan Selopuro Kadipaten Blitar. Iya. Iya ya Mak ngestokke dawuh. Heeh. Dene akad nikahe wis kasembadan. Heeh. Duk rikala Senin kepungkur. Oh ngono tanggal 24. Heeh, 24 Juni. Heeh. Bertempat di Masjid Asyakirin. Oh ngono. Wis kasembadan dedaupan. Lah iki kari hiburane, kari rupian-rupiane ning ing lair angudi karya ing batin hangesti Gusti ketoke seneng-seneng ning batine lek-lek anti rakatan bareng. Oh ngono mak. Iya. Bengi iki dasari dedaupane Kang Mas Brian Kang Sarto Mbak Ayu disumbutke dirupian-rupianke dimeriahke ya Mak. Acarane banget luar biasa no. Oh ngono. Acara kaya ngene iki jane Bapak Maryanto nglakoni Kang Sarto nindakake ajaraning agama kok Nduk. Oh ngono. Jarwane piye Mak ngene. Karena manut agama lan kepercayaan kang dak rasuk utawa kapitayan pungkasan, wong tuwa mono duweni kewajiban tumrap anak cacah ana telu. Ana telu. Cacah telu kuwi mau apa wae, Mak? Kewajibane wong tuwa marang anak angka siji ya kuwi paring jeneng sing apik marang anak. Oh ngono. Kaya Mbak Ayu kuwi ya jeneng sing apik, jeneng sing becik, ora mung ayu laire ning fa insyaallah ayu mancing tekan batine. Amin. Kaya Mas Brian Filtori iki ya asma kang becik, asma kang apik. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Dadi kewajibane wong tuwa angka siji paring jeneng sing apik, jeneng sing becik. Oh ngono. Heeh. Ora kaya tanggaku kae, Nduk. Oh ngono. Heeh. Ngekeki jeneng ning anak ngawur ora nggo aturan, ora nggo wewaton. Oh ngono. Heeh. Apa ana ana nek jenenge wong tuwa jenenge anak ngawur enek. Contone, contone enek. Sopir kol nggonku jenenge Likno. Wah. Wow. Likno.
Masa enek to jenenge anak, anake lanang, lanang jenenge sapa? Dijenenge Kacuk Ndrawan kuwi nek. Oh ngono, kuwi jeneng apa ngono kuwi? Oh ngono, ana meneh, ana meneh, ana meneh. Mburi omah Bu Endang, heeh. Duwe anak wedok, heeh. Jenenge sapa? Nunuk Ndrati kuwi apik. Oh, elek, elek. Yo nek tabrakan, nek ora. Oh ngono, heeh. Dilalah pas tabrakan tenan kok. Oh ngono, heeh. Kacuk kolor, heeh. Nunuk kok kidul tabrakan bres. Loh, wong-wong dualuk. Sapa kang sing tabrakan? Ki lho, kacuk elekno tabrakan karo nunuke Bu Endang. Lho, ngono kuwi. Ngono kuwi kan yo rapik to no, angsare elek. Heeh. Mula jenenge anak kuwi kudu mawa teges sing becik, teges sing apik. Oh iya, iya ya, Mak. Banjure kewajibane wong tuwa tumrap anak angka loro. Angka loro kewajibane wong tuwa marang anak ya kuwi nyekolahke sing sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Heeh. Nyekolahke anak kuwi kelebu kewajibane wong tuwa. Heeh, Nduk. Lah, dungkap sing pungkasan angka 3 ya kuwi ngrabekke anak. Yen wis telu-telune iki ditindakke kelawan wong tuwa, tegese wis gugur kewajibane wong tuwa marang anak. Tegese Mbak Ayu Maryanto Kang Sarto, Mas Brian Vitori sarjana hukum, heeh. Wis wani mandireng pribadi, ya ora gantungke urip marang wong tuwa, ngono ya, Mak. Alhamdulillah wa syukurillah. Mula amake dhewe wis sak wajibe wis sak terpe ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Kunjuk dumateng Bapak Maryanto Kang Sarto Ibu Utari Ning Tias pembudene awake dhewe. Dene awake dhewe sak kanca wis ketiban sampur diwenehi kapercayan paring lelipur mapan ana ing jeruk mandesan Selapura Kadipaten Blitar ana ing adicara bengi iki. Amin ya rabbal alamin. Dasare suguh gupuh lungguh aruh ora nguci wani. Kabeh sarwa cemawis dedaran unjukan sarwa mirasa banyu milina. Oh ngono. Iya. Saiki aku tak takon karo Biyung, takon babakan apa? Keh akehe wong dungake manten kuwi mesti dadi keluarga sing sakinah mawaddah warohmah. Jane kuwi iki artine apa to, Mak? Maknane kepiye? Artine tembung sakinah mawaddah warohmah kuwi keluarga sing penuh dengan cinta dan kasih sayang, no. Oh ngono. Cinta, cinta dan kasih sayang. Cinta karo kasih sayang iki apa apa beda? Beda. Ketoke padha ning sejatine beda. Oh ngono. Upamane cinta kuwi sing budalne nafsu. Oh ngono. Lah nek kasih sayang kuwi sing budalne kalbu. Oh ngono. Nafsu karo kalbu, kalbu ki saka tembung basa Arab ya kuwi kolbun. Oh ngono. Tegese ati. Oh iya, Mak, iya. Lah, nafsu karo kalbu ki bendina tabrakan, no. Mula ora mokal nafsu karo kalbu ki bendina perang Bratayuda. Perang Bratayuda. Perange bala kiwa karo bala tengen. Kiwa iki apa? Kiwa iki iki hawa. Lah nek tengen antenge angen-angen. Jadi keluarga sing cinta dan kasih sayang, cinta, cinta ki ora awet. Oh, ngono. Cinta ki ora awet, tembunge liom gedak. Oh, Ngaku kenek ora kenek, wong lanangi cinta karo wong wedok, pol ngetepol, banter-banteri mek 5 taun, modot-modote mek 6 taun. Oh, ngono. Engko nek wis nggo sing wedok nggih mbayi ping pindho ping telu, tambah nek sing wedok bar mbayi ora iso ngrekso awake. Wong lanang kadang kala metu mblinge, wong lanang metu nakale. Wo, ngono. Cinta kuwi terbatas, terbatas, Duk. Maka dari itu, sadurunge habis tembung cinta ditututi karo sing jenenge kasih sayang. Wong lanang lazimnya kuwi pokok wis umur 40-50 taun. Bojo ki malih kaya kanca, nyang bojo ki malih kaya dulur. Oh ngono.
tak kandhani saiki. Ahli sufi nate ngendika, wong lanang banding wong wadon ki siji banding songo. Siji banding songo kuwi dalam rangka apa? Dalam rangka akal. Akal wong wedok siji, wong lanang songo. Mula ora nganjuk ora blitar, asline sing sugih akali wong lanang. Ngono. Lah wong wedok karo Gusti Allah diijoli apa? Perasaane tajem. Aja sembarangan mulane wong lanang. Wong lanang kok selingkuh, wong wedok ngerti nduk. Wong lanang kok duwe gendaan. Iya. Wong wedok iki krasa. Iya. Wong lanang kok tibake ning kono ijab siri. Wong wedok iki ngerti. Ngerti. Ngerti, Dok. Cuman modele kene. Wong wedok kuwi nek cara mercon ana loro. Apa wae? Siji, mercon bledos, loro mercon mejen. Dadi nek mercone bledos tanpa srontol langsung teko, langsung tuding-tuding, langsung bengok-bengok. Kirik lanang. Ning omah njaluk jangan wis tak turuti. Digawekne santen sing kanil ya wis tak turuti, lomboke sing utuh-utuh ya wis tak turuti, wis tak gaekne. Kok jek meksa-meksa golek jangan terong blindrang tek bleketek ngiler pisan. Kirik-kirik lho. Wong wedok sing bledos sing ngono kuwi, Nduk. Ngono. Iya. Ning nek mercon mejen, heeh, mercon mejen piye? Sing lanang selingkuh meneng. Sing lanang duwe gendaan meneng. Sing lanang ijab siri ning daerah liya meneng. Eneke nggur meneng suwe-suwe awake saya kuru, saya kuru, saya kuru. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ngono. Dadi ana loro, mercon bledos karo mercon mejen. Mula didongakne ya, Mak. Dongake sing padha amengku gati. Biyung dongake apa? Muga-muga sak rampunge ringgitan keluarga Bapa Maryanto kang sarta Ibu Utari ning Tias pinaringan rahayu wilujeng niskala tinibihna saking durga sengkala cinaketna ing dadya mulya. Banjur dungane biyung karo pinanganten kekarone pinanganten sakloron dungane biyung apa? Dongaku ora wujud gunem kang tanpa guna nanging didongake lumantar tembang no. Tembang apa? Bawa sida asih mengko gek ditibake ya kuwi menyang langgam Setya Tuhu. Ngono. Karben Mas Heru kang nyari rani bawa sida asih. Ngono. Mengko katuran bawa sida asih minangka salam pambuka utawi muka dimah wonten ing Limbukan. Ugi bawa situasi menika saged ta kagem pandonga dumateng pinanganten kekalih nuwun inggih Mas Brian Vitori sarjana hukum kang sarta Mbak Ayu Muryanto. Inggih. Yo monggo Mas Heru katuran bawa lon-lonan kemawon. Monggo Mas. Pamintaku nimasita asih atot rutot tansah raruntungan Bang menika ugi katur keluarga besar Bapak Maryanto kang sarta ingkang winengku kinurmatan Ibu Utari ning Tias. Mugi-mugi kenging damel jampi sayah. Tombo gesek. Lanjut Mas Heru. Engsa rino lan wa datan kinggan sarang
caketing hati. Lamun adoh caketing hati, dadi wong nek wis tresna nadyan to dipisahkan oleh jarak dan waktu, ning atine tansah kumantil. Oh ngono. Lanjut. Yen cedak tansah mulat sido iki uga ana nawala saka sapa? Saka juru ladi. Oh, saka sapa? Kung Sampir. Oh ya, nyuwun gending memanik karang kates goyang blitaran karo kembang rawe. Oh ngono. Disawer-sawer. Sawer pira? Sak juta no. Oh, susuk 950. Oh ya. Ora apa-apa, ora apa-apa dipinangkani nggo. Ah ya. Lanjut. Bindo mimi lan mintuno ayo barang nimas anak tapi wajib. Ditelaske Mas Her. Sido asih bab praya. Wis katur haa bawa sido asih haa sing ngatur ki langgam setia tuhu. Aku nyuwun Mbak Sri Wahyuni. Oh ngono. Karo lenggah mawon. Heeh, minangka salam pambuka ana ing Limbukan. Heeh, monggo didhawahke langgam setya tuhu buka celuk. Dados Mbak Sri Wahyuni. Ya, aku kang setya Rambahan Mas Arya. Yuk. Mokki
Hugi katur dumateng para pamirsa ingkang mirsani lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Iya. Yeah. Mugi-mugi saged dados karenan ing penggale. Heeh. Langkam setya tuhu katur para pamirsa. Ditelaske Mbak Sri. Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar channel YouTube Opo Asta Brata Media. Oh ngono eh. Jadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dewi-dewi. Oh iya mak iya. Sowan komplit, sowan komplit kanca-kanca plat AG Asta Brata Group saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Oh ngono mak eh. Nderek ngestreni dedaupane Kang Mas Brian Vittori Kang Sarto Mbak Ayu Marianto. Dasare kanca-kanca Asta Brata iki mayoritas isih muda tumaruna. Nom-nom Joko kabeh no. Iya. Muga-muga kesawapan berkah saka acara bengi iki. Iya. Sing isih durung ketemu jodone ndang dicedhake karo jodone. Amin. Yo kelebu kowe barang kuwi ya, yo aku barang. Iya.
luar biasa pasugatan uga orang uci wani wis iki awak dhewe saka keparengi Bapak Marianto Kang Sarto Ibu Utarining Tias heeh awak dhewe disowanke ana kene ora ijen uga nganti para kadang bintang tamu contone ana Mbak Lusi Brahman saka tlatah Ponorogo Kang Sarto Mbak Manuhara saka tlatah Saradan Madiun ana uga Mas Yuda Mas Yuda Bakia ditanjake supaya swasana ing adicara bengi iki luwih regeng luwih gayeng ngono mah yuk sepati aja dipleroki supaya mecah sepining swasana aja dipleroki maka Mas Yuda katuran minggah wonten ing sasana budaya ya yuk celorot Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged kepanggih kalian panjenengan. Alhamdulillah. Luar biasa teng daleme Pak Marianto. Nggih Mas Yuda. Cilik kula wau. Kok saged kecilik? Kewirangan. Kewirangane dos pundi Mas? Tak kira to daleme Pak Marianto rame-rame tak parani lah kok wong kerajaan mbakku. Alah kecilik Mas. Nggih nggih. Mboten mriki Mas mriku daleme Pak Marianto, daleme gwedhe kagungan selip. Nggih. Alhamdulillah dugi mriki. Nggih. Wah luar biasa. Dusun Jeruk mriki. Nggih, Jeruk Mandesan Mas. Mandesan Mas ya to desane maju listrik masuk desa. Nggih. Tetapi setelah saya selidiki, ya. Ternyata wonten jeruk menika ting masih ada. Oh. Ting isih usum ting nggih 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 angger esuk ning kali lesono ting pleweding oh tak kira ting apa ting pleding mah ting pleding tapi alhamdulillah wa syukurillah saged kepanggih warga masyarakat sing guyub rukun ayem tentrem damai ini adalah lambang dari persatuan dan kesatuan tepuk tangan untuk warga dusun jeruk sedayanipun amin amin wong sakniki niku teng daerah mriko-mriko nggih Mas. Nggih. Sok kala mangsane niki lho karo tangga ora gelem nyapa. Eh, karo dulur ora akur. Eh. Senenge mung gegeran, senenge mung gelutan, senenge mung jotos-jotosan. Nggih Mas. Tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung. Nggih. Tanggane tuku mangkok atine gondok, tanggane tuku ceret lho mentret. Tapi nek warga mriki panjenengan pirsani benten Mas nggih cilik gedhe enom tuwa lanang wadon manunggal dadi siji guyub rukun ora seneng gegeran ora seneng tukar padu amin napa mleh teng daleme Pak Marianto nggih tolong ukur Mas nggih dalam rangka mola kramakaken ingkang putra nggih punika Mbak Utari nggih lho
Mbak Utari niku garwane. Lah nggih, Mbak Utari nek gak karo Pak Marianto maksud ya dukul iki. Oke, ya bener. Mbak Ayu Marianto. Mbak Ayu Marianto pikantuk kalian Mas Bribda Brian. Nggih. Niku polisi, Mas. Oh, nggih. Sampean kalih kula nek salah ngomong, bedil ndase. Lan hati-hati saya sini kula. Omong sak omong dihati-hati. Kula niki tembung saklimah tindak sapecak jumangkang suku mlebu metune napas. Kula atur, Mas. Nggih, nggih. Kula atur, ya. Nek ngomongku keliru, konangan karo Mas Bribda. Bedil ndase. Bedil ndase. Mas Bribda dilawan. Mula kramakaken putranipun nggih punika Mbak Ayu kalian Mas Bribda Brian, yeah. Namung saged nderek ndedonga, mugi-mugi ponang pinanganten kekalih tansah atut runtut rerentengan bebasan renggang kula kumebyur pulut dados keluarga ingkang sakinah mawadah lan warohmah Allahumma. Amin. Enggalo pikantuk talining brayat arupi golek kencana ingkang bangkit tata jalma putra soleh putri solehah Allahumma. Amin. Migunani tumrap nusa bangsa lan agama Allahumma. Amin. Luar biasa. Dan melu wausul 750 kok lolak-lolok. Iki sapa to, Mas? Kepo ya rombongan iki. Niki pesenane Pak Marianto teh, Mas. Kamangka teng pamplet iku jenengan piyambak niku. Namung kula niki nusul WA mendadak saka keparenge Pak Marianto. Pak Marianto, Mas Yudo, nggih Pak Marianto nuwun sewu supaya keadaan dusun Jeruk menika aman. Nggih. Okay. Nyuwun tulung gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal. Oh. Lah niki lho kan, ndase kaya takir plontang lah. Nggih. Cok bakal ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok ta kok iso ya sangklir. Wong kok iso antarane ndas karo blangkon no gak akur iki ta. Kok saged to, Mas? Lah delok entar terus ndase sakmene blangkone sakmene terus. Lho, ngene iki lho. Iki jane apa iki lho? Kok omah meng pas lho. Lah iya apa? Barang teko kene kok iso malah mungkret ndasku. Wong kok iso mbok paling tidak iki ketemu karo warga masyarakat dusun Jeruk sing piye ngono lho sing ketok ceria sing ketok rayok mlumpuk kabeh. Rai mecer-mecer iki totoli pitik kok iso. Lho maksud iki sing riang gembira ngono lho sing ajur-ajur lho. Ceria, ceria. Piye nek ceria piye lho. Kuwi ra ceria malah ngejeni goblok murah umum iki kok iso. Piye to kok. Sowan gene Pak Marianto. Paling tidak ki urang itu harus mempunyai visi dan misi. Leres. Kowe adoh-adoh saka Ngawi. Nah. Menggone Pak Marianto sowan karo warga masyarakat dusun Jeruk. Awakmu arep menehi apa kanggo warga kene? Wong kene kok Ngawi rene iki arep golek kok malah kon ngewehi wong kene war keliru. Ya Allah Gusti, iki bocah piye to? Kowe iki jane kenal ora karo Pak Marianto? Ora. Pak Marianto ki sing nimbali kowe. Yo, ini kan kenal sih tuh, Mas. Nggih, kenal dhisik. Karo sing nimbali iki kenalan Pak Marianto itu basicnya apa, nyambut gawene apa, keperluane apa, kowe kudu kenal. Moh nyapa kenal karo Pak Marianto? Lho, kok moh kenalan? Moh. Lah sebab e? Lho, mun nek kenal malah kon becek. Ih, lambemu tak kruwes kowe engko. Maksude nek kenal kok gak becek ngono ora tegese kenal ki serawung. Nggih. Rakyat tang mung suguh aruh lan gupuh minimal awakmu wis pirsa karo Pak Marianto. Ya wis. Lah iya awakmu ki arep ninggali apa karo Pak Marianto? Aku rene arep golek ora arep ninggali. Arep nyumbang apa? Pangan dhewe rene tu sumbange. Maksudku ki mantene kalau ben piye ngono lho. Ya ben ngono ae. Ya Allah Gusti, wis tak setrum cangkemmu lho iku. Iki kan ning dusun Jeruk. Jeruk. Paling tidak ki dusun Jeruk ki ben maju, kuwi dikapakne, disurung. Lho. Ya loh. Allah Gusti, Gusti kowe iki jane wong apa duduk? Jaran. Lho. Ya kok ngomah bareng kok iso visi misi ke depan kanggo temanten. Dadi temanten iki lho, temanten supaya sakinah, mawaddah lan warahmah itu harus bagaimana? Leres. Ngono lho, paham apa ora kowe iki? Paham. Lah nek kula nuwun sewu. Pripun Mas Widodo? Jenengan wau lak pun matur kathah bab pernikahan. Bapak omah-omah ki ngene-ngene. Nek kula gampang, Mas. Rumuse Mas Widodo napa, Mas? Rumuse wong omah-omah, rumuse wong keluarga niku cucup, cukup,
gawe jajan sing ning arep niku mawon. Jajan-jajan sing disuguhne. Jajan-jajan sing disuguhne. Napa mawon? Pralam pita kanggo temanten supaya sakinah mawadah warohmah. Contone dos pundi, Mas? Contone jajan niku lak enten roti. Roti. Ana jenang, jenang. Ana kacang, ana kacang. Terus enek sing bunder-bunder bolong jenenge kue bolmu. Kue bolmu. Bolu. Lo itu kalau di Jakarta, kalau di sini mu. Goblok ora umum kowe iki. Berarti nek bolu bolmu. Ya wis, kowe bolmu. Itu ada karepe ada maknanya. Filosofine pripun Mas Yudha? Roti. Roti. Artinya karo wong tua loro kudu sing gemati. Awit wong tua menika sebutane Pangeran Katon, Gusti Allah sing nyata. Mandi-mandine donga dudu dongane wali, dudu dongane kiai, tapi mandi-mandine donga dongane wong tuamu, utamane wong tua wedok. Kuwi bener. Lho, bener aku kok mbok seorang ibu niku dongane tembus tekan langit sapitu, mandi dongane mbok. Tenan mandi tenan kula pun nyatane tenan lho Mas. Nyatane dos pundi Mas Mondol? Nyatane dongane mbok ini paling mandi tenan. Kok iso tekan saiki aku iki lunga nang ngendi iki ora tau berhasil ya perkarane saka mbokku dongane mbokku. Kok iso aku lunga ning Jakarta gak sukses. Ora sukses. Ning Kalimantan? Ning Kalimantan ora berhasil. Ora berhasil. Ning Sumatera? Nah, Sumatera ya panggah melarat. Lah kok iso saka dongane mbokku? Kowe kok nyalahne mbokmu? Lho, apa saku mangkat aku pamit mbokku? Piye? Mbok, aku arep pamit ning perantau ning Jakarta. Aku njaluk pamit. Lah mbokmu? Mbokku nyauri ngene. Ya ya le, muga-muga nang kono ora ana apa-apa. Dadi nang kono aku ya ora petuk apa blas. Piye to iki? Ya Allah Gusti, wong kok kocluk men to. Karepe mbokmu ya ya le, muga-muga nang kono ora ana apa-apa. Ki tegese ora ana alangan, ora ana musibah. Kono ra mune ora ana alangan, mune ya muga-muga ora ana apa-apa. Aku ora petuk rezeki blas panggah melarat saya ini. Aduh salah paham. Salah paham. Penampane salah, Mas. Penampamu ki salah. Kuwi sing roti. Nggih, roti. Sing nomor loro niki ya sing penting. Napa, Mas? Jenang. Jenang. Manten wedok nek rumah tanggane pengen bahagia kudu gelem ngajeni karo sing lanang. Jenang ngajeni karo sing ngajeni karo sing lanang. Nadyan to ala tanpa rupa ibarate kaya dengkul diudeng-udengi. Nek jenenge wong lanang itu adalah kepala rumah tangga. Wong lanang pemimpin keluarga harus dihormati dan harus disayangi. Niku wong lanang kudu diajeni. Filosofine jenang. Ngajeni karo wong lanang. Padha karo bojoku. Bojoku ngajeni sing lanang, ngajeni aku kuwi ora mung bojoku tok. Anakku yang ngajeni aku, moro tuaku yang ngajeni aku. Beyo wong rupane ya duduk gula ya kalau moro tuane. Moro tua melok ngajeni, kalau pangkatmu apa, derajatmu apa le? Kowe ngerti ora? Lah, songo ngajeni aku. Bojomu ngajeni kowe. Anakmu, anakku yang ngajeni aku. Moro tuamu, moro tuaku yang ngajeni aku. Kok iso? Lo sange ngajeni, aku turu diwacakno Yasin lo. Wah, iki api iki tenan. Alah-alah, kuwi nyengkakne kowe bong goblok kok iso ngajeni sing dikarepne iki ora ngono kuwi hormat dengan seorang laki-laki. Wong wedok niku kegawe saka ego wekase wong lanang sisih kiwa. Tulang rusuk laki-laki sebelah kiri, ora digawe saka sirah supaya ngendas-ngendasi, ora digawe saka sikil supaya didek-didek, tapi digawe saka tulang rusuk cedak karo ati supaya disayangi, supaya dikasihi. Tepuk tangan untuk ibu-ibu semuanya. Amin. Iki lho kok iso mau paham. Roti terus jenang terus kacang-kacang. Iki khusus ibu-ibu dan mbak-mbak. Kacang. Apakah arti dari kacang Mas Yudha? Wong wedok nek wis grombol jam 12 awan kok ning ngarep lawang nyandak sirah karo petan. Niku biasane kacang. Apa kuwi kacang? Kakean cangkem. Rasan-rasan maido nggih to nyacat apa neh gone wong duwe gawe gone wong ngewuh wong duwe gawe gak enek benere Mas. Terus pundi contone apik ya dipaido elek ya dipaido. Alah metame jabang bayi gone utari nyuguhi soto sambel kaya remason kuwi sing ra seneng ten iku sing ra seneng ora seneng metame telu mine rasane kaya kawat lho. Ngoten niku. Sing ora seneng. Ora seneng duduhe lho kaya uyah jaran lho. Ngoten niku pripun? Nggih, nggih, nggih. Ngrasani, kamangka sing duwe gawe niku wis modal, wis niat dan lain sebagainya, wong karek isone mung nyacat lan maido. Niku mboten pareng, Mas. Nggih, nggih. Iki lho, resep ngene iki. Oh, nek aku yo
moh kalah karo awakmu. Lah iki lho. Iki lho. Kowe kudune ya duwe penemu, kowe kudune ya duwe ide piye supaya apa iki? Kaget aku. Rumah tanggane sakinah mawadah warohmah harusnya seperti apa? Nek awakmu liwat jajan sing dicepakno nang ngarep kuwi. Nek aku nganggo adat Jawa, awake dhewe iki wong Jawa aja ninggalne adat Jawa. Awake dhewe iki lair nang bumi Jawa, Jawa. Sing ditek lemah ya bumi Jawa, Jawa. Sing diombe tok banyu sumber saka bumi Jawa. Jawa. Kowe konsep kanggo temanten nganggo ilmu kejawen. Kejawen. Wah, ben rada percaya wong-wong blangkonmu copot sithik ini lho. Iya telah. Alah. Gue ngrasani jare mondole ndase kaya lato-lato. Ngapur iso lato-lato. Iki kurang ajar Bu sampean lagi petuk pisan ngelok. Nah iki dudu lato-lato ya ndol ya. Kudu. Iki ngono bakso beranak. Ya ngono. Ngawur iki. Lah apa? Iki kudu lato-lato, kudu bakso beranak. Lah apa? Iki ngono, tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung kok dilat. Nasu kok iso astagfirullahaladzim Gusti nyuwun ngapura ya Allah masak bae. Dos pundi Mas Yuda? Ngambe pirsa dalu punika aku dadi kancamu wis 5 taun lagi ngerti bengi iki. Ngapa to? Ternyata unyeng-unyengmu kok 5 to Mas Mondol. Mosok unyeng-unyenge 5 Mas. Napa gitu Mas? Lah niki lho. Dibuktene. 1 2 3 4 5. Sik. Lho malah 7. Diitung malih Mas Yuda. 1 2 3 4 5 6 7. Akeh men unyeng-unyengmu. Aku ya lagi ngerti iki aku duwe kanca awakmu 5 taun nek kowe kuwi katarak. Oh. Lah kok iso? Unyeng-unyeng kok 5 kok 7 lho. Lah sing bener. Sing bener 20. Endi? Alah. Resu jenenge ngono kuwi. Tapi aneh lho niki. Anehe pripun? Nek panjenengan ngasta blangkon menika ketok miayeni mi bawani. Amin nggih. Kula nggih nganggo blangkon ketok miayeni ketok mi bawani. Nggih. Bareng niki lho ndase kaya kenong. Ndase kaya kenong. Tur ya apik lho nun sewu mbase kok muni. Lho. Muni lho, Mas. Lho. Nek sampean mboten nggih, Mas. Lho, iki lho. Ketok asale saka telo. Dasku remuk kingko bayaran piro? Sing arek mbayar iki kowe iki lho sapa kok iso? Bayarane rong karuan. Dase remuk. Kembali ke masalah adat Jawa. Kembali ke masalah adat Jawa. Kanggo nuturi kemanten, kanggo nuturi temanten. Pak Marianto iki lek duwe gawe. Iya, mesti sak urunge nemokne manten. Kuwi mesti ngenekne bancakan. Wilujengan utawa kenduren to slametan bancak. Nah, itu pasti adate wong Jawa sing ora ditinggalke warisane para leluhur para eyang sing wis surut kasedan jati kudu dileksanakne kudu diuri-uri leres bancakan wilujengan kamangka sak jerone bancakan kae ana buceng ana buceng ana tumpeng ana tumpeng ana panggang ana panggang ana kulup-kulup itu ada maknanya kabeh ki ana artine yang pertama buceng buceng manten lanang kuwi nek arep mlebu kudu sing kenceng. Lah dalah iki lambe nek ora tau disekolane ya ngene iki. Harga diri bisa jatuh. Monggo Mas nek badhe mbedil ndase monggo. Lho kok. Kowe iki omongane lho nggih. Nggih. Saru dilulu omonganmu iki mengandung unsur XNXX hamster Xvideos. Kowe kok malah apal alamate lho. Saru omonganmu Mas. Ora saru Mas. Lah kok manten lanang nek arep mlebu kudu sing kencenge maknane maksude manten lanang nek arep mlebu kudu sing kenceng kuwi. Kudu kenceng TKT, kenceng niate, aja nganti apa iki jenenge ragu-ragu. Bocah kok rupane kaya ngene kok ternyata pikirane nggih mletik. Mletik. Mas Mondol niku nek ngeten iki jam sak menten. Biasane uteke encer, Pak. Saking encere metu saka kuping. Niku buceng. Buceng. Yang kedua adalah tumpeng. Apakah artinya tumpeng? Tumpeng. Manten lanang kuwi nek arep metu kudu sing mempeng. Lah dalah, lah dalah ngene kok ora hancur martabat, jatuh harga diri. Rumah Pak Polisi lho, Pak Polisi. Iki Pak Polisi lho iki. Wes roh pikiran ngeres potongan seksi ya kowe kuwi. Opo seksi? Kakian sek kurang gizi ya kowe iki lho. Ya kowe kuwi sing ngeres. Omonganmu kok nek metu kudu sing mempeng iki maknane piye? Maknane nek arep metu kudu sing mempeng, metu leh golek rezeki, metu leh golek pangopo jiwa,
gongkrong kepi rumah tanggane. Ya Allah, Gusti Mas Mondol kok hebat tur ya pinter jalmu limpat seprapat tamat batok bolu isi telek. Wis termasuk isi madu. Lah ya madune ceblok ning klethongan kan telek tok terus tak resiki ketok gila papi ngono wong padha kerene. Kuwi nek tumpeng Bang. Yang ketiga adalah panggang. Apakah artinya panggang? Panggang nek wis numpang ndang dibenggang. Lah dalah iki iki sarun iki. Iki. Omongan sing gak berbobot, gak bermutu ya kowe kuwi. Mesti awakmu mesti tambah solo terus lho. Salah tompo. Salah tompo tambah solo kowe. Anu keserimpet untu. Keserimpet untu. Kok iso. Panggang nek wis numpang ndang dibenggang. Apakah artinya? Maksudnya nek wis bar didaupne wis bar didadekne manten. Aja mung arep numpang ning wong tuwa utawa mertua ndang duwe inisiatif benggang omah-omah dhewe mandiri. Kok ya paham inisiatif bareng. Ya, heeh, kok paham. Allah lah, aja numpang ning gone wong tuwa utawa mertua ndang bisa benggang, bisa pisah mandiri omah-omah dhewe. Hebat. Ya, aku jan mbok. Panggang. Yang terakhir adalah kulup. Apakah artinya kulup? Kulup mantan lanang nek wis kakundang dik celup. Lah dalah iki lho. Iki lho nek dikeruwes lambene ya iki lho. Keruwesen Mas. Lambe anggere kaya cintung ya ngono kuwi mesti jak omongan mesti sing ngeres awakmu lho. Kok iso aku ngarani ngeres lho. Maksude nek wis kakundang dik celup wong lanang kuwi sok enek sing wateke kaku, panas atine. Dadi wong wedok kuwi iso dadi banyu, iso ngedemke suasana. Nek wong lanang wis nesu panas atine ndang diclup kaya banyu ben ora sida padu. Ora gegeran, ora tukar padu. Wah, ternyata mengku filosofi yang dalam. Betul Mas itu. Mas yo tok ala tanpa rupa, mas yo tok rupane kados ngeten, tapi orang itu jangan dilihat casingnya, ya. Tetapi yang penting sinyalnya. Lho, kowe iki nyawang aku ngene iki aja delok kulite. Aja mbok delok kulite. Sing penting isine. Kok iso contone misale. Kacang kae kulite ra enak. Isine enak. Kacang kok. Jagung kulite ra enak. Lah nek isine enak. Duren kulite gak enak. Ora enak ta? Lah isine enak. Lah, terus saiki jareke presiden kuwi nang ndok. Gila cangkem yang gerata di sekolah ini gila bocah kok iso tak omongi ruwet medhi ngono lho seto kacang kae kulite ra enak lah isine enak jagung kulite ra enak isine ra enak lah duren kulite ra enak isine yo ra enak lah padha karo jarike presiden kuwi kulite ning njaba kuwi jarike ibarate kulit kuwi ora enak njaba tapi isine tapi jerone payuh hori wong ora senengane itu pelecehan menjatuhkan harkat dan martabat seorang wanita. Saya tidak terima. Belanono sinden Mas Yudo. Sebagai seorang laki-laki sinden itu perlu dihormati. Ini adalah salah satu pahlawan budaya. Betul. Sing uripne budaya, sing uripne seni. Saya tidak terima. Syukur ora terima wong aku yo ora ngirim kok. Lho. Maksudnya aku tidak terima dengan pernyataanmu. Mulane to Mas, aku nek karo mondol itu gak iso omongan serius. Oh, mesti ngono kuwi. Kalih sampean. Nggih. Cerdas nyambung pendidikan sama-sama. Nggih. Tapi nek karo mondol, nyambut gawe dengan akal. Nggih. Gak mungkin sing dindelne akale. Oh. Dengan otak gak mungkin sing dindelne otote. Wong model kaya kowe iki ya ndel ya. Cara nyambut gawe kuwi paling poli mentok dadi tukang titik watu. Nah niki lho Mas. Awake dhewe kok ngawi bareng lho, teko kene kok jatuhno. Lho iki fakta lho Mas. Fakta. Kowe iki pantes mi tukang titik watu. Sorry no. Kok sorry? Mas yo rupa kaya ngene duwe cita-cita Mas. Lah iya cita-citamu titik watu. Sorry no. Cita-citamu apa? Minimal cita-citaku kuwi lurah. Dadi apa? Lurah. Lurah potongane kaya katembat ngono. Katembat sakmene lho kupinge sak pira. Kowe iki titik watu. Lurah titik watu. Lurah. Ha kowe lurah aku mau dadi bawahanmu le. Dadi apa? Aku sak ndhuwurmu aku dadi camat. Aku camate kowe lurah gak kayak proyek bosok kowe dadi apa? Camat. Dadi camat. Aku mau dadi bawahanmu. Lha kowe dadi apa? Sak ndhuwurmu aku. Dadi apa? Dadi bupati. Aku bupatine, kowe camate, ora tak wai proyek genti. Bosok kowe.
Mosok bupati ndase kaya cilok ne. Lho, penting bupati. Ora enak ora pantes kowe iki dadi bupati. Penting bupati. Kowe dadi bupati? Dadi bupati aku. Aku mah dadi bawahanmu le. Dadi apa? Aku langsung sak dhuwurmu munggah pangkat aku dadi presiden. Aku dadi bawahanmu. Sorry ye. Aku presiden, kowe bupatine. Gak tak kei proyek bosok kowe. Kowe dadi presiden. Iya, aku mah dadi rakyat. Lho, presiden dhuwur dhewe. Dhuwur dhewe lho. Tetep sak dhuwurmu aku. Kowe sak dhuwurku dadi apa? Dadi udan sing deres. Lho. Dadi udan sing deres kowe dadi presiden. Pas kunjungan pas kerja. Kunjungan kerja, kowe tak udani deres kebanjiran bosok keli koyo ning kali ngono kowe. Kowe nek presiden keli lho. Sik, aku dadi presiden. Ah, aku dadi udan sing deres. Aku pas kunjungan kerja, udan deres terus kebanjiran bosok kowe. Aku ora kurang akal. Piye supaya aku ora kebanjiran, piye supaya aku ora keli? Aku dadi watu sing gedhe. Watu sing gedhe ora mungkin kena banjir. Watu gedhe ora mungkin kena banjir. Ora mungkin. Aku ora kurang akal. Piye supaya watu sing gedhe kuwi iso keli ketrak banjir? Kowe dadi apa? Dadi tukang didik watu. Lah dalah. Iki lho kowe iki lho. Ngarep endang didik watu iki. Iki masih marider ngene iki. Nggih, nggih. Akhire iso mbalik. Kok iso balik cengengesan to kan. Kowe iki ngomong ndang titik tekan lurah tekan camat kok iso. Bupati nggih. Pantes titik watu. Aku titik watu ora apa-apa. Iya, wis. Lho tapi sampean dereng ngertos. Piye Mas Yudo? Niki karo warga dusun Jeruk sakniki diangkat sebagai direktur pelebaran sungai. Mas model iki? Nggih. Lagek mau kok nyambut gawe bagian gugu wedi ya Mas ya. Kok iso gugu wedi bagian sungai dolo. Nggih, niki luar biasa. Nggih, sinambi kalane nganggur griyak-griyak waton kecandak, gremat-gremet watone slamet, pesinden sak monten kataipun wah-wah-wah dandan sareng kalih kula. Napa nggih? Alah niki ibu-ibu pesinden dandan sareng kalih kula, ternyata kula saged niteni sinden niku prawan napa mboten niku didelok saka pipise. Apa iso lho? Kowe iki ora pengalaman kowe iki. Piye carane lho? Ning daleme pake kono mangan dandan bareng sinden. Aku iso niteni. Sinden iki isih prawan, sinden iki duwe bojo, aku ngerti Mas. Piye carane? Contone mbak niki. Kesik prawan. Nggih. Nek pipis piye Mas? Suarane pipis apik Mas. Piye? Ndribel. Oh, pripun? Las mboten enten base, middle diangkat sithik mawon. Pripun? Suarane mak Ruwibel pol. Ruwibel lho. Iki prawan niku nggih. Tandane tesik prawan. Beda nek kalih mbake sing bokonge rada gedhi niki. Nggih. Niki jelas mun anak-anak loro. Oh, nggih. Tengerane. Tengerane niku wong nek wis duwe bojo niku suarane pipis niku kaya wong nyigar keramik, Mas. Pripun Mas Yudo? Ciap. Oh. Ketoke kok ngisor diunggahne lho, Mas. Ciap. Oh. Iya. Nek sebelah ibu ini ki, okay. Wah gak nyuara blas melebu jeding suaranya mak piok. Masuk kan suara blas? Yo piok ngetok ni opo kayak. Kau jawab gua opo emak piok. Nek sing niki lah dan niki dan. Sing putih Mas? Nah, sing niki, sing niki. Oh. Wah niku ketok wedok tapi sampean kecilik Mas go. Oh gitu. Okay, niku sunate bareng kulo. Masa wong wedok sunat. Alah lah. Ayune kaya ngono lho, Mas. Sing ngomong ayu sapa ayu niku mergo diwedake, mergo dilipeni, mergo nganggo potelot, nganggo idep pasangan nek biasa sampean roh ulune sikil niku lho, Mas. Alah-alah niku sabone turut stasiun talun niku. Oh niku sunate bareng kula kok. Masa wong wedok ya sampean lho piye to? Ketoke wedok tapi aja didelok wedok nggih to. Jajal diaturi to, Mas. Ning mangkok enek cendole, artine ketoke wedok enek cendole kuwi lho. Oh. Walah, wedok enek cendole to. Rumah samu kok iso. Jajal diaturi to, Mas. Oh nggih, diaturi. Dipanggil, dipanggil. Dipanggil. Saya diko lho panggilan kok. Ayo, sayang. Ayo berdiri, sayang. Sayang. Sayang ayo berdiri sayang. Wis kuwi lho. Ayo berdiri. Kok malah niku piruk iki lho. Lah piye kecedakan batang kok ora. Urung batang lho aku iki. Wis rencana. Mbek rencana iku. Ayo duduk duduk duduk. Monggo. Monggo monggo diajeng. Salah. Ya menik-menik kaya ngene. Kaya ngene lho. Iya iya. Sapa? Aku lho. Walah aku sing jebak. Aja
njal njal ayo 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 coba dong ya wong ayune kaya ngene kok diarani mangkok ana cendole ya. Ayo. Ayo ayo kene tak dusi ayo. Ayo tak dusi. Ora lo sindene sekoke banyar nem lakune kok mendul-mendul. Ana lo sing kene Padang. Ah. Oh pancen iya. Kok pancen iya piye to? Iki nek bengi nyinden, nek awan manol. Kok cengengesan. Ditakoni to, takoni. Wong kuwi nek karo putri Kang Sulistyo ing Warna ibaraté kaya putri Solo, unggah-ungguh tata krama sopan santun kudu dienggo. Nuwun sewu kok mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan asmanipun Menyan menika sinten Menyan? Asmanipun Menyan menika lho sinten? Oh, jenenge Menyan to. Lho. Penjeneng saking aluse oh, saking aluse dadi Menyan nami kula Kang Mas hingga asma penjenengan Mian menika asmanipun sinten nggih kula Manuhara aduh Kang Mas oh Manuhara Mbak Manuhara asli saking pundi saking Medion asli saking Medion nggih tindak mriki kala wau jam pinten jam sekawan Kang Mas jam sekawan jam sekawan jam sekawan alhamdulillah nggih seger waras sehat sampean saged dugi wonten ing mriki alhamdulillah cantik lho panjenengan menika matur suwun Kang Mas matur suwun cantik matur suwun Kang Mas sik to kowe iki jane sinden apa jaran kok nyelentak bareng wong nek ra pengalaman ya ngono kuwi wong iki nek ngadepi wong wedok ki ora ngono carane lah piye lho lah kowe iki jajal kene njang sing alus jajal ha gundul cengah iki. Nuwun sewu, Mbak. Hantu! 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 Kaget aku matane. Lah. Ya, ya ora gawe matane wong tanan ciri wanci lele wong ginowo mati. Sor meja ana ulane. Aja gelo wis dadi tata carane. Masa carane ya ngono kuwi. Ngono kuwi sing alus sing alus. Mbak. Iki lho jane pok lebon orang-orang lho piye Mas Yuda sayang nggih sayang ya ampun sayang ada apa sih itu hewan apa sih kamu mengganggu ya mengganggu pacar aku kamu aku kan tamu bela kamu jangan seperti itu cok kamu itu bela ini kowe lho kowe timbang kowe kok kecewa lho kok iso kecewa kuwi lho ketok wedok ngasine iki lanang lho iki menyek murah jajal nyek iki aja ngomong syukur wae wabok wedok aku mas kok aku mati kuwi mas kowe kok ora ngerti wong jelas nganggo gelungan nganggo kebaya iki ngono wong brewok iki ngono wong dewok iki ngono wong wedok wes bener bener wong kowe kok nek kelakon pacaran karo kuwi getun we kok iso getun iki lho iso teko mah iso pentung-pentungan kowe nek serik rasah omong ngono ya mas syukur to mbak kowe serik nek aku duwe bojo ayu kowe serik ya kowe serik ya ora kok serik aku kancamu kok ngelikne kowe rupamu kaya boton entah timbang kok teko omahe lho pentung-pentungan aja omong ae krik iki jane wong wedok kok sik aku suwe-suwe kok curiga ya lah iya sik mbak-mbak nun sik mbak pripun pripun Kang Mas masa nek wong wedok katoke mereka puma Wijak kaya pemain bal-balan. Ini gambar macan nyolot ngono kaya. Niki katokipun Mas Akbar. Lho. Lho sampean nenek gendak sikara karo Mas Akbar enek hubungan apa lho sampean? Lah iki lho. Itu hubungan sama saya itu udah lami. Ah, wila. Hei. Udah lami. Eh, lami. Saya di Jakarta sama Mas Akbar sudah lami juga. Oh, gitu. Rasanya Jakarta. Di Jakarta. Iya. Kenapa kok tinggal di sini? Karena saya terlonte-lonte, Mas. Wes. Iya toh. Terlonta-lonta. Lah ya gak duwe sapa-sapa kuwi lho. Terlonta-lonta, terlonte-lonte. Terlonta-lonta. Lah ya gak duwe sapa-sapa gak duwe omah mana terlonta-lonta. Oh iya kuwi lho, Mas. Kalau kamu di sana terlonte-lonte, biar gak takut kamu ikut pencek silet. Terus ikut.
pencak silat. Kuwi lho sing gelut lho Mas. Pencak silat. Kanca pencak silat. Lah jare tunggale kowe bolmu ki to. Memang saku kok kamu sendirian bokep sama nyokep kamu. Hei. Kok kamu kok gitu sih? Bokep sama nyokep kok bokep. Ngawur. Ayo Mas. Mas, ndase iki loro Mas. Mas, kalian. Kurang ajar, weh. Kurang ajar, weh. Pelecehan. Pelecehan terhadap pelecehan lho Mas, ngono kuwi lho Mas. Wanita kowe. Nyepelake. Nyepelake. Wong wedok kok iki nembok ngenek-ngenek iki lho. Heeh. Lho. Loro lho Mas, loro Mas. Sing di sing loro. Loro. Sing loro sing di? Aku mati. Nah iki wani aku nek. Wani aku. Ah, padha kancane. Ora ya kudune nek wong wedok dingenek-ngenekne kan risih to Mas. Nggih, nggih, nggih. Kok ora malah seneng lho. Enggak aku mapan kok. Wis wis iki iso kulino eta ya. Kulino. Ketemu karo Mbak Manohara. Paling ora apa yang mau sampean sampaikan, adakah apa yang mau kamu utarakan? Pesan-pesan terakhirmu apa, Mas? Heeh, Mbak Manohara ninggal weling. Pesan-pesan terakhir koyo arek mati ae. Wis nyedakno aku mati ya. Mboten, Kang Mas. Ora apa-apa, mbok sedakno mati ora apa-apa. Aku kok digandeng nganu glundung plecek iki wedi aku, Mas. Nek glundung plecek. Nah, iki ngono blek kok moncrot. Eh ngawur ora sampe moncrot ya. Lah piye? Ya mung cemet. Oh iya Kakang blek kok cemet. Iya. Kene ya iki. Wonten dewa Kang Mas. Caket to marang pon Kakang ya iki. Weh, edan. Arep mbok kapakne ta ndak? Ana ing sak jroning taman makam pahlawan kene. Taman Keputren. Bocah iki kandhenane angel. Mas Yuda. Taman Keputren. Iya, Taman Keputren cedak karo Taman Makam Pahlawan. Ora paham. Mas Yuda. Bojoku kok mbok cangking kaya kirik wae. Wong awake enteng. Mosok jajal. Ora. Ya ora. Oh ya enteng. Enteng awake enteng. Yo jan iso kaya gali. Ngono aku ya jajal ngono lho, Mas. Ah, jajal ya. Piye? Apa panjaluk? Ojo temen-temenku. Mas Dah kok cemburu karo sampean. Mas Dah. Mas Dah nek aku nyeluk kae. Heeh, nek sampean Mas Git. Ora yo milih aku to timbang kae kok. Ora kae Mas Dah sampean Mas. Mas Dah iki Mas Dalang. Mas Dalang. Walah. Terus kuwi? Mas Dal. Apa kuwi? Mas Kadal. Oh. Iki kan ternak kadal to ning omah. Ternak kadal mesti kuwi. Keri. Iso. Arep ngutarakan apa kuwi? Apa arep apa? Ana ing papan kene sliran bakal tak gandring. Gandrung. Oh ya tak gandrung sliran bakal tak rungrum ana ing kene ya. Wah. Aku gak gelem jerum, Mas. Aku dudu kebo kok kon jerum. Dirungrum. Kuping laran tok. Sesuk-esuk bongen kupinge kaya. Ha iya. Iki kok ya nyoti aku tok. Tak gandrung gandrung. Pelok apa slindro? Slindro ae slindro slindro. Oh slindro. Ngerti laras. Laras ngerti mudeng laras. Lah pripun aduh Mas. Mudeng gendeng terus e Mas. Mudeng gendeng to. Niki niku salah setunggalipun maha wiku. Komposer nggih maha. Dwi Jawara brengengeng. Contone piye Mas? Gamelan loka nonton tinabuh para dewa nek maha wikune senes niki. Bonang-bonang nggih saged bonang. Alah ayun-ayun buka saka bonang Mas. Ayun-ayun buka saka bonang. Piye Mas? Iya iya iya. Nem-nemo luro jiji rolu nempyong nempyong ayo balungan nututi piye rolu ro jilu molu ro molu ro jilu molu ro nem lu mo nem ro ji nem molu nem lu ro lu jiro gong ayun salah napa bener note piye tapi gak pas karo kene tapi gak masalah gak masalah note padha tapi gak pas karo kene ya note sing iso note padha gak masalah ki nggowo gong dhewe ora masalah kuwi nek apa ayun-ayun tapi nek pamane Subakastawa Subakastawa saka bonang kok tapi piye nem-nem loro jiji rolu nempyong dadi Subakastawa padha karo ngarep kok pancen gamelan rada mirip-mirip oh saking maestro lho Mas Ibu Pertiwi ya saka bonang piye Mas nem-nem loro jiji rolu nempyong kok padha neh pancen gamelan rada mirip-mirip kok ngengkel iki oh
pamane sekolah ning ndi to Mas? Gending Petalon. Gending Petalon. Cucur bawuk. Heeh. Ya ndelok bawuke sapa sik. Gending petalon lho. Gending petalon. Gending wayang, wayang. Piye ya, Jal? Padha ae. Piye? 6 loro jiji rolu. 6 piang, 6 piang. Kabeh-kabeh kok ganggu 6 piang. Apalku yo ngur kuwi. Pasrah ge. Iki apa iki sidane? Anu, pilewatan pamundutan napa? Mardika mawon. Ana iki memanik, Mbak, memanik. Oh, bawane sik ora apa-apa. Menika nggih wonten pamundutan ninggal katresnan saking Lampung. Oke, bisa. Heeh. Wong adoh kok ya njaluk ya. Lah ora oleh nadon njaluk. Penggemar kok ya Mas Ardi saking Lampung. Heeh, iki ben anu ben adil, Mas. Kayak cara-carane rumah tangga, membangun rumah tangga iki. Nggih. Ada gambaran to. Ibaratnya niki Mas Mondol bojone Mbak anu apa ki Manuhara. Manuhara. Bojone iki. Lha golek bojo, Mas. Kula golek bojo niki mawon. Ayo sayang. Iki lho golek bojo sing kimplah-kimplah ya duduh gule niki lho. Iyo, kuwi mireng. Mami. Iki sama. Wis milih bojo kuwi. Iya. Yo, wis kecewa kowe iku. Kecewanya apa? Delokan to. Nganggo klambi ijo kaya malah kaya entung juwar. Ngenyek Mami mending iki gak bisa mending iki wanita seutuhnya alah kecewa lho kesan lah nyapa kok kecewa wis to martaku milih iki lho iki lah keutamaane iki lho apa lho iki jak manol gabah kuat jajan iki oh kok kaya rupamu ganteng ganteng syukur umpama kowe rabi karo Manuhara anakmu metune tro welu syukur wae syukur lah wis becek duwe bojo ayu kaya ngono kuwi he tak wong modelmu kaya celengan tikus ora capek ora enek ora bo ngene to ora ngenekno tok ngenekno lho rupane ra member ucap potongane kaya anakan marmut rapopo marmut apa tikus berit nyontoi kabel kae ngono lho tapi nyuwun sewu aja dina Mas ya rupane kaya ngene iki Manuhara terima-terimakno garwamu iki ya calon wong sugih ora gak ngerti sak urung kenal sampean iki ya wis tau sukses lho masa duwe pabrik apa yo pabrik helm cithakane lho cangkeme dhewe yo cakil ya Mbak helm cakil ngono sampean iki yo ora omong lho nek wong sugih eh Mas ngono iki padha karo Mbak Lusi iki secara tidak langsung ngelokne nek kowe iki mrongos ngawur niki ora mrongos Mbak apa iki raiku sing kemunduren ayo panjenengan aja ngina ya Kang Mas mboten ora yen alam donya menika mboten enten priya ingkang kula tresnani kejawi panjenengan pancen kaya mangkono yayi garwanipun Kang romantis basa ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji katresnanku ya mung kanggo sliramu astu ngendikane panjenengan kan tenan jare ayi eh aja rono-rono dikroyong mendem kowe aku mending karo wong mendem timbang bojoku rupane kok terwelu rene to lho terima-terimakno jarene kowe gelem bojomu sugih ya ora apa-apa to nduk walah yuyu aku entuk iki biyen iki grebekan lho grebekan nyapa to yayi ayo tak jak ning stasiun Talun nang kono awakmu engko tak gelari kloso nyapa nyepaki wong mendem-mendem ayo mengguni sambil mangsaku ya nak wis cinta karo aku gendong ngosok tau cinta itu udah nganggu gendong bareng ya no ya iya tau aku ya mak ya mak ya mak ya tresna ya wis aku tresna karo kamu tak gendong ayo iya alah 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 gusi paring anak Wingko ya wedi golek operasi. Sik to. Boyoke ceklek. Lah iya. Piye-piye? Kaya di berki kebo aku. Katamu ya, katamu. Katamu. Sik, sik ndelok e, tapi demokan niku. Sik to. Ora napa wis. Sik. Yo, piye-piye? Aku menjelok gendong iki to. Lah terus ndasku natap. Piye rasane piye? Grayai lah kok ketok nyenil ngene. Sik to. Masa ning kono kok ndas iki lho. Lah wong ndasku loro lho sampean ya ro dhewe. Eh tak ambungi layak Bu Marianto mang bingung. Salin Mbak Lusi, sampean mburi kono to mboten, Pak? Masamu layak kathoke Pak Marianto ilang.
tok Pak Marianto. Marianto ilang bajine dicolok. Oh, maling-maling. Rupane biru. Rupane ireng. Ireng semu biru kan. Enak selarate putih. Heeh. Ayo, mbok balekne, Pra. Ayo aja ngisin-ngisini aku lho, kowe. Balekno, ngisin-ngisini. Kowe ning kene gelarmu bintang tamu lho kok. Kok nyolong katoke Pak Marianto. Eh, timbang ra cawetan pre nganggo iki aku. Wong kok iso mangsa. Barang langkepan kaya kowe tau kleru nganggo katoke dheke teko ndang tilone. Pi katoke Manohara mbok nggo aku nyilas sedilu. Lah kowe kok gawe katoke Manohara pre ceblok. Eh digandrung bojone. Ayo digandrung. Digandrung. Dang, entenan karo aku. Kamu pakai minyak wangi dulu dong. Minyak wangi apa? Itu bal pirik itu loh. Minyak wangi apa? Wong jare bal pirik. Lah bumbu diang kok. Masa ngenyek ra sembarangan. Bocah ayu tak kandhani yo nggir yo. Eh tak kandhani tak kandhani. Jenenge garwa kuwi sigarane nyopo. Apapun keadaannya walaupun bojomu ambune batang, ya rupane kaya munyuk yo trimonan kuwi jenenge jodoh. Bojo. Bojo. Masa elek awakmu yo kudu trimo. Biyen nyapo aku kok mendem barang. Nek jerene jenenge garwa iku kudune sing siji sigar sing siji dawa. Nah, lagi kok dawa kabeh? Ora. Ora lho, Mas. Genahe nggonku mbok blengku. Maksude dawa nalare. Oh. Dawa nalare, dawa cita-citane, dawa kekarepane lho. Masuk kuwi Mas ya kaya ngono wedok asli lho. Wedok. Nek cara aku ya cara aku cara somben omah-omah anakku nek nyeluk mesti bapak karo ibu. Bapak iki cuman bapak karo ayah teng pundi iki bapak kali ayah. Ngono wae lho Mas, ngono wae lho Mas. Ngono wae awake iki ecek karo tonggo ya. Ora usah dian rasah gelo, ngene ditekoki ayah nang ndi? Ayah tebang. Kang Mas minjing lek bulan madu awake dhewe tindak wonten pundi Kang Mas? Aku karo siramu bakal lelumban ana ing samadyaning apa kuwi jenenge laut ana ing segara. Kados semekaten ya. Awak dhewe ngowo-ngowo renang. Aku gawe pakaian renang, kowe gawe pakaian bikini sing ngampret gure nek gambare Doraemon. Awake dhewe renang ning laut ya sayang ya. Ya iya, ora temui kadiyu. Awakmu ora tajak ning laut. Makak, ayo tak leblebne ning kali ngono ae. Ya kowe kuwi lho tak gawene gunung kulo tak cemplungne kawah. Iso. Ora iso mesra. Wong kuwi kudu romantis tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ati dasar ayune kaya. Aku cara pangerteni. Jenengan nggih bagus astu lho Kang Mas. Aku karo awakmu yo tir padha irenge. Apa kuwi? Kendir padha gendenge. Binjing lek teng mriko kan dedaharane kathah sang. Dedaharan kathah. Panjenengan tumbas menapa kula? Aku senenganku dahar sing ya kuwi pisah, ana pisah, ana sing jenenge panganan Cina sing jenenge. Padha tanggane kae lho tekok napa? Panganan Cina sing jenenge pisah hamburger lan pizza. Ana pizza. Rungokno sik lho. Apakmu ku ya aku karo kowe ya mangan pizza ku. Ngenteni turane kono. Lah melarat kae kowe iki. Bojoku ngene iki lho yuk. Aku wegah di bojo iki. Penting mangan pizza. Mama. Benjing niku kula diparingi kado lho wong benjing niku hadiah ulang tahun. Lah istiramu aku sampeyan yo ulang tahun kalau istiramu bakal tak kado mobil. Paling ora mobil Alphard kanggo awakmu. Alhamdulillah tersembah. Alphard Alphard. Eh, kono kono ulang tahun di kado Alphard. Awakmu tak kado Pajero. Oh. Apa kuwi Mas? Patok jejer loro. Nyengkakno mati kowe. Alah wong kabeh ngantri mati kok ya. Dirungrung dirungrung dintingane sepi dintingane. Kok banget ten Gus. Pelok Pak niku. Niku pelok. Slendro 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 slendro. Gusti. Kok kebangetan urip kula Gusti. Nyang apa to? Aja temek. Nyang apa? Aja temek. Nyang apa to? Ora lan duwe bojo ngono mbok dibacok ngono ae. Ora diapa-apane ngak ngak ngak. Njaluk disetrum cangkeme mbok mbok iki kok. Lek dal suarane kaya. Lek terus sanga. Lek terus sanga.
Manik dah. Okay. Berarti pelok. Pelok bah, pelok. Manik pelok bah. Manik itu pelok. Manik pelok bah. Manik pelok. Manik kok bisa. Di sini selendro. Selendro. Dah mau ngisi marek meru apa? Si marek katok emang ora. Ora yu. Apa? Bojoku ijol truk ngono lho yu. Lah terus nggak ngapa kok ijol truk? Lah nek truk kan kena ditumpahi. Lah terus? Lah iki mah aku gila. Aku gila. Eh rapo. Masuk aku ora kena ditumpahi kan kena diudre-udre. Oh iya. Pakane wedhus. Iya, bawa. Yo jajal rung-rung. Ya, dirung-rung, dirung-rung. Wis sikno, wis sikno. Lah kok apa to kok iki kok ya. Jadi anu, cara pang kono kan sing peranke, aku sing bawa, panjenengan sing ngono. Iki kan apa lek ngarani ngono kae? Drama, drama. Drama. Drama kolosal. Dudu lek ngarani sing kono sing umi-umi sing ngomong. Lepsing, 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 lepsing. Ayu ayu. Setok aku malu goblok karo kowe. Ayu ayu ya bento. Lepsing. Lepsing kok iso. Kok iso ngelokne yuku bento. Warek ngomong ngene kok angel ra kuwi. Adine lho kok iso kowe iki ngelokne yuku bento rumahmu piye? Eh tak omongi, maksudnya iki totok mana aku iki kasete ngono yo. Kuwi sing ngelokne yuku. Kowe sing peran karo manungsa. Tak bales tan lho kowe iku. Balas ye. Kowe tak pakan wedhus mburi kana lho. Dupe kene tak bales lho. Bales ora. Bales sing wani. Halo. Bales ye. Wani. Ha? Apakmu kapan? Gane kono lho, gane kono. Eh, gane kene ora wani to. Lah nyapa? Dilindungi badan hukum. Apa badan hukum? BH. Ayo kono peran karo midodarimu. Karo midodari. Ayo. Ayo. Apa sing urung bawane? Rina. Saya kan. Seto. Apa enak wong rumah dikeki bokong. Lho, iki jenenge kemesraan ya ngene iki. Kemesraan iki jenenge goyang pargo, Mas. Saya kan rasa nyapa wijane. Dinge nek ngene nek kuweri lho. Wong kon peran kon malah peran ae ae. Kowe iki romantis paling gak dijak mlaku-mlaku ngono kok. Lip singe kene sampe aku melagakan. Aku iki aku totoke aku sing ngomong kowe sing ngomong tok. Lip sing mudeng sayang. Aku tresno banget karo sliramu sayang. Tresnoku karo sliramu bebasan tepung gelang anggonku ngupati rano wanita sing tak tresnani kejaba mung sliramu. Bengek. Yuk lanjut dong. Karo sara dan malah kaya nuntun wong picek lho malan. Ajeng edok yo nganyelke. Digandeng ngene kok iso goblok ora mung gundul cengok. Kok ngono ke lungguh aku mbok pangkung ngono ke lho Mas. Pangku. Pangku. Bocah sikile kaya pipa. Pipa. Mas. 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 Yo sing sareh ngono. Piye piye? Iki apa robot to Yu? Robot. Lah kok mure akeh men. Kuwi ngono gudek. Iki bekas gudik kok iso. Wonten. Ya lanjut. Mas, ngono. Heeh. Kene-kene yayi. Yen ya mbok peksa rapi karo iki ya nyapa to, yo. Wah, nek yo mburi iki kok. Kok gampang sanget kalih panjenengan lho, Kang. Apa iya yayi kene-kene lungguh sikilku yayi. Cangkemmu iki kecapo. Ayo kene yayi, ayo kene kene. Nganten. Telat goblok. Lepsing iki yo telat. Alah alah. Mas Yunda. Bojoku ning ndi, Mas? Lah iki mbok kempet, mbok kempet. Aku keblekan gunung. Saya keblekan gunung iki yo. Lah kuwi. Oh iya. Lah kuwi iki lho. Iso awak kok iso ngebleki wong iso koyo ayo ayo tangi yayi kene kene yayi sakit
sakit. Alah alah. Oh, alah, bentukmu koyo kuas nih kok. Apa koyo kuas? Ini perih, Mas. Perih apa? Oh, jam. Ora. Semanding si kain ngono lintang lan rembulan matane ketutupan terop kok iso goblok uyuh etok Kang Mas niku napa Kang Mas niku napa Kang Mas niku napa Kang Mas kain ngono para Nayaka Praja kalah segoro segoro ya mong segoro Nayaka Praja an padha ning segoro. Oh iya yo aku duwe bojo kok petur. Lah piye ta? Lah wong wis segoro kok Nayaka Praja. Lah yo Nayaka Praja padha adus ning segoro. Oh iya iya. Lah ora pliket Mas. Lah kowe yo kudune menyadari. Menyadari. Kaya ngono yo mripate bojomu ki tekan ngendi lek ngene sampean yo kudu menyadari. Sadari sadaro wingi. Kok keton aku duwe bojo iki. Aku ki segak mentala siji lho. Apa? Ndase. Nyapa? Ndase kok sakmene apa digenti ndas elep lu gak iso to. Oh, awakmu ki ora ngerti. Ngerti apa ten, Dal? Ora ngerti fungsine ndasku ngene iki gundul ini fungsine apa ra? Fungsine ndas gundul. Fungsine ndas gundul. Nek ngisor ora ngatasi nganggo sing dhuwur iki. Heeh. Iya. Oh. Nah. Mati. Telat. Ya. Kewan kabeh. Ora lo jane Pak Marianto masuk nanggap kebun binatang lho. Sing marai awakmu. Wong kon roman sing apik becik kok ya malah kaya wedhus. Iya yu. Kang Mas, kang mboten pinangki kados pundi pawartosipun Kang Mas? Yayi ora pareng kaya ngono Yayi kados pindi lho Kang Mas dangu mboten pinangge kula sampun kapang sange dumateng panjenengan. Rasa mbok lapi rasa mbok lapi ben garing nek garing lak nglentek dhewe kok iso panjenengan mboten kapang kapang kula lho ngendikane wonten ngalam donya niku kan kula ingkang priya ingkang kula wanita ingkang panjenengan tresani. Urung mbok itokno to. Degang itokno sik, mung tak cepakno. Iso. Wes saiki nyuara dhewe. Nyuara, nyuara. Nah, kok malah dadi wong bisu kabeh. Yo. Tekan. Ayo, nyuara. Nek iki le. Kelapi iki. Ra triri nosa. Biasane iso swara metik kok malah ora iso iki mang nyapa to? Lah kok anu enek gulu menjinge. Lho biasane swarane metik iso lho mesti enek sing ngowahi, enek sing ngowahi lho. Kurang rapet mbok menawa sikile lho kurang rapet. Lah begar iki apa mereka? Oh iya. Slong slong. Nah. Rino. Lha iya ta. Oh iya. Heeh ngandene. Oh iso malah lanang nang ngono. Ha. Ha. Kaya buta malah. Aku ya mbok kudu lanang ngono kok iso. Jarak. Goblok karo. Lanang di jarak. Jares. Goblok. Yen jero enak dilindile. Kabeh wong ya nek dilindile ya. Iku mah iki PN. Aja kaya ngono to kowe iki. PN. Kowe iki aja kaya ngono. Kowe iki wis becik-becik oleh bojo kaya manuhara, pinter, ayu, sugih kudu mbok trimo. Iya. Terima ake. Lah dadi bojoku apa piye? Ayo Mas ya.
cek dak. Marai iki ra iso meteng. Ora iso meteng. Piye to? Milih awakmu sing iso meteng. Kowe milih iki apa kono? Milih ndi? Kene sajek kono iki. Milih ndi? Milih kene aku. Ya wis. Ya wis. Ajek ning kene yo. Kuwi iki dagelan no gak ajek. Lha yo. Ora ajek. Ora apa-apa. Penting bayaran. Plan. Ya, terus. Nah, ayo sayang. Sayang. Sangka tolong. Sedina wae aku ora krungu swaramu kaya setahun rasane ya. Saestu kan tenan jare. Seliramu. Yayi, kula wonten dawuh. Umpama kengko klakon aku dadi bojomu, kowe dadi bojoku. Siramu nyuwun anak pira, Yayi? Lah alah, bocah rupane ki petelot duabe kok le kemaki ne. Wong sing penting entang duwe anak e. Kok nek pede lho, umpama dheke karo aku lho padha karo lombok tumpah tahu. Lah kok iso? Iya. Ya kono ciri aku gedhe. Carane bocah iki. Metune anake braya bajul. Tuk kondi mau Bajul tak deres nani lahir dene manten sak klorone. Amin. Amin. Yo dipinangkani nggih. Nggih. Napa niki wau? Eh pamburitane wau napa? Namane ninggal ana ninggal katresan wau terus iki wonten. Monggo. Siap. Undur yen. Heeh. Ninggal saged didawane ninggal katresan nggih. Monggo mawon. Saged. Saged. Heeh. Ya. Monggo Mas Tris. Astabrata padakne. Lah iya to. Astabrata. Ini sing ngerjen jenenge Mas Tris. Heeh. Tapi kok kenal? Kok kenal wi biyen yo langgananku jaman kaya ngono. Walah. Tris, Tris. Ayamu kok omong murah gelem karo Manohara ta Tris Tris. Lakuane Tris iki ya ngono iki, Pak. Lakuane Tris ngoten iku, Mas. Lakuane iso kaya ngono. Kok jojo karo kowe duwe anak. Wis duwe anak iki. Metune apa? Metune kire. Padha karo ngulono kono asu lho. Yo, ninggal ke peran ta asu. Asik. Oh,
malah beker anu sing ndak ya yu ya tak sirmu kang aja lali babelingku. Make it go well. Yuk, naik. Aja lali pamerku. Si Mbak Manu terima kasih, matur nuwun, matur nuwun. Siap. Dianjur yang masih ada. Oke, oke. Kiana pamundutan manten-mantenan. Siap. Sing ngaturne ben iki duet Mas Heru sing Gero. Nggih, kersane Mas Heru. Nggih. Karo Dik Sinta. Yo sepotan to. Heeh, yo. Monggo. Pamundutane menika saking Mbak Im kali Mbak Jenny, nggih. Oh, Mbak Im, Mbak Jenny. Nggih. Anu teng pundi niku teh? Ketoke endi to iki, Bang? Oh, endi to? Rek. Hong Kong, Taiwan. Nggih. Nggih, matur Mbah nuwun. Ya. Monggo, yuk. Tanjakne ya Mas Ida ya. Yuk, mantar-mantaran. Tanjake iso, yo. Oke, okay. Mas Heru. Salam Dik Sinta. Astagfirullah. Aja gedhe lanang tenan.
Posing ngadep uang murah-murahan, aku pengen mung kanca-kancawan. Syukur kake jur gelem-geleman, kita cutke terus pacar-pacaran. Kelihatan benar-beneran, kalau gitu aku gak coba-cobaan, apalagi berpikir kawin-kawinan. Yang pancen mas emangnya tenang-tenangan, orang perlu jor pacar-pacaran. Aku cinta kang suci-sucian, moga bisa terus mantep-mantep. Oke, selamat masih dulu. Amalnya dia jajal. Amalnya jajal. Akhirnya bolak balik. Akhirnya tuman. Akhirnya bolak balik. Uang murah-murahan, aku pengen mung kanca-kancawan. Syukur kake jur gelem-geleman, dipacutke terus pacar-pacaran. Takkan suci-sucian, semoga bisa terus mantep-mantep. Terima kasih Mas Heru dan Cinta. Mantep-mantep. Suwun-suwun. Mantep-mantepan. Sesuai kali tema. Tema Mas. Mantep-mantepan. Terakhir ya Mas Yuto. Hai Ci. Di sana di Petrisa, Dik Dwi harus Mbak Enggar jemeneng bareng. Dik Dwi, Mbak Enggar, di Petrisa ya. Sepatona coba, sepatona coba. Bu, sampean lenggah mawon, lenggah mawon. Kersane niki kok malah melok ngadek karepan. Mapakne bokong. Walah. Yuk. Siap. Wasik Asta Prata. Oke.
Tolak ukur mas. Nggih, tolak ukur. Padha karo apa mas ngisore apa? Anu condong raos lah. Oh. Kisane condong raos. Ngisore pol. Boten sae-sae. Heeh. Minangkani pamundhut saking juru ladi. Wonten memanik. Memanik nggo penutup limbukan. Oke. Umpami nuwun sewu nggih mas. Kados pundi mas? Umpami kula jajal anu khusus pengrawit Dasa Broto niku kersane ngetes ke. Oh, boleh boleh. Boleh boleh. Anu mas, mas kendang. Suwuk anu kalau suwuk seragen. Jajal. Kompak nek bareng ngene iki nek salah ora ketara. Ora ketara, diceto kula tesita-cita. Oke. Pamane sing dembung karo sing nyaron tok. Sing dembung sing di? Sing dembung sing pokoke sing dembung karo sing nyaron. Oh, dembung karo nyaron tok. Dembung karo saron liyane meneng. Liyane meneng. Ya, 1 2 3 4. Yuk. Tembung saron lolos. Lolos. Eh sing bonang pare dudu janganan. Nyambut gawe ora dolanan. Oh isa. Kok arek-arek mlipir kowe-kowe. Ya. Heeh. 1 2 3 4. Le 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 le. 1 2 3 4. Berapa mas? Bonang ternyata lolos. Okay. Sekarang sing gambang. Oke. Hitungin mas, hitungin mas. 1 2 3 4. Lolos. Eh, Victor, Victor. Siter ayo. Intinya yo kudu pare ora janganan. Pare do janganan. Sat, ditar-tar tak petukne karo Ali. 1 2 3 4. Yo. Oh. Victor. Oh, Victor. Di kan. Ah, yo. Diitungi Mas Ido. Nggih, 1 2 3 4. Balen ikut balen. Cengengesan masamu. Satu menjatuhkan hasad lantai. 1 2 3 4. Ayo. Ya ngetem. Yo. Isa ora ta iki? Lumayan. Rakitan gratul-gratul tapi ternyata lolos. Eh sing rebab, sing rebab. Rebab mangsa. Aku kok terus arek endok. Ngek-ngek yo. Rebab mulai 1 2 3 4. Malah luwe to aku malah. Sat sabrata hebat. Sabrata. Eh kurang sital, Mas. Sapa? Ha sing ngempul sing ngegok. Arek endo, arek endo modelmu kuwi. Kok malah guyu kancane. Wis rupamu kaya Brixton. Alah. Siap lo ya, Le ya. Hitungi, Mas. 1 2 3 4. Masak gur ngono. Masak gur ngono. Ting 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 ngono kok. Guguk ngono. Ya ya. 1 2 3 4. Thank you.
Urung tetanggong. Urung tetanggong digongi lho. Ngejak playon. Gone ado gak tekan. Sing aman sitok sing making gak sah, gak sah. Lha nyapa, Pak? Sing making gak sah. Lah ngopo? Paling yo ora iso. Hei, cek sing making, sing making. 1 2 3 4. Kancane Victor. Pikiran kotor. Sopo nek jarbot sopo? Wis wis ora. Entek ae. Gedet. Lendam lendam oh iya lendam lendam. Yo. Tem apik iki, Dek. Iso iso nyuwara wedok barang. Yo. Yo yo yo, Dek. Wes lulus kabeh. Lulus gendek. Apa ki anu sendam, temung, peking, saron, wis kempul, bonang, gambang, citer, Pak, sampean dereng wae. Nuwun sewu lho, sampean dereng kliwatan nuwun sewu. Oke ayo. Nuwun sewu kliwatan. Ditungi Pak Yudo. 1 2 3 4. Monggo Pak. Menyek. Tapi gimana? Kau bisa terdek gila gilu. Gila gilu. Eh, sing ngenang urung kelihatan. Sing ngenang derek. Urung ya? Iya. Ayo sing ngenang kau bisa. 1 2 3 4. Waduh. Wetes. Kaya ngono kaya iso maido aku lho. Tiba-tiba lolos, Mas. Lolos, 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 amin. Pantes iki nek dicatet minangka tolok ukur. Isore condong raos. Yuk, pemane dadekne yuk. Oke, oke. Seragenan, seragenan. Yo, yuk, tarik, celorot. Yo. Yeah.
Tur, yo. Mondol sampun sawetawis anggenipun paring lelipur ingkang baku Mas Yudha ndonga napa Mas Mondol ndonga menapa mugi kawilujengan katentreman lan kabagyan sosih wilasaning Gusti tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga agung Bapak Marianto amin mandhapipun dumateng temanten kekalih mugi anggenipun mangun samadyaning beberan agung tansah pinaringan berkah rahayuning Gusti dados keluarga ingkang sakinah mawadah lan warohmah amin Mas Mondol nggih mugi nderek memuji mugi-mugi teman-teman yang kalian dados keluarga ingkang kebak barokah kebak kamulian satemah dadosakan keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin Allahumma amin ketemu next time ya Mas Yudha Mas Yudha oke ya mak biem ya sawi sesaji ingkang sinuwun ah ditutukne mak ah tutukne lakone ya Allah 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 maha aku Allah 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 kang maha aku Jalit walam bulat walam yatulah ikhwan